Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amadana bi asrar wa a'ata alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Al-Hafidz Abu Naim rahimahullah radhiyallahu anhu, haddatsani wis nyeritani ning ingsun sapa Ja'far bin Muhammad bin Nasir fi kitab ing dalam kitabe Ja'far. Kala dawu sapa Ja'far, iki ceritane Khair An-Nasaj. Tadi sudah disebutkan sedikit bahwa ceritanya Khair An-Nasaj ini sangat terkenal sekali. Saltu takon sapa ingsun Khair An-Nasaj ing Khair An-Nasaj. Akanan nasju khirfatak. Sama nok dijuluki Khair An-Nasaj. An-Nasaj itu tukang tenun. Akana ana ta ana apa an-nasju nenun iku khirfatuka, iku khirfataka, penggawean sampean apa sampean dadi tukang tenun. Kola ora, kola jawab sapa Khair An-Nasaj, la ora, aku ki blas ora duwe apa, ora duwe keahlian tenun. Lah kok sampai sampean terkenal dadi An-Nasaj niku pripun? Ana kultu matur sapa ingsun Al-Hafidz Ja'far bin Muhammad. Kulo matur sapa ingsun Ja'far bin Muhammad, famin aina sumaita bihi. Famin aina mongko saking endi sebabe sumita diarani sampean bihi kelawan jeneng An-Nasaj. Sampeyan malah duwe jeneng An-Nasaj niku critane piye? Kala jawab sapa An-Nasaj, ahatu janji sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Wa aqattu lan tegese wis bertekad sapa ingsun an la akula ing ento ora mangan sapa ingsun, ora mangan arutaba ing kurma nyadam, kurma sing urung mateng, abadan selawase. Aku wis tau janji ora bakal mangan kurma rutop. Lah kok faghalabat mengko ngalahakeni ing ingsun apa nafsu ingsun. Ya maneng dalam siji dina ning suatu ketika aku kalah mbek nafsuku, fa akhadtu mengko ngalap sapa ingsun nisfaritlin ing setengah kati kuwi nek nganggo ukuran literan. Sak kati kuwi padha mek sak botol kuwi nganggo takeran. Ritel niku ukuran nek sak botol aqua sing tanggung kuwi nek separone berarti ya sithik to, separone botol kira-kira ya sak gelas aqua kuwi. Nisfaritelin setengah kati. Falamma kana moko nalik falamma akaltu moko nalikane ketemu sapa ingsun mangan sapa ingsun wahidatan ing siji rutop siji ndil lho. Lah kok idzan birajulin dumadakan kelawan wong lanang. Idzan birajulin dumadakan ketemu lanang nadoro kang ningali sapa rajul ilaya maring ingsun. Cek tas mangan sak
siji sak biji kurma kuwi, kurma rotop kuwi lah kok. Moro enek wong nyelok aku, ndelok aku. Wa qala lan ngucap sapa rajul ya khair. Khair. Aina harapta minni? Aina ana ing endi harapta? Minggat sapa sira minni saking ingsun. Moro-moro nek wong muni ngono. Nah ternyata wong kuwi mbuh kok ya ketepaan padha jenenge aku jenenge Khair. Kono iku duwe budak jenenge ya Khair. Khair kuwi arep minggat ning ndi ngono. Iku budak tapi sing diceluk kuwi sakjane. Wa kanalan ana iku lahu keduwe rajul apa gulamun budak ismu kang utahe jenenge gulam iku Khairun. Delalah kok raine ya meh mirip karo aku. Fawaqa'a mongko nepai alaya ing atase ingsun apa sibuhu nyerupani gulam wa suratuhu lan warnane gulam. Apa jenenge rupane kuwi mirip karo aku jenenge delalah kok padha. Fakhonako mongko wong Jawa ngono kok enek istilah kuwi bahasa Indonesiane mbok apa khonako kuwi meeting apa meeting kuwi ya ngerti meeting dirangkul gulune terus gak iso obah ya khonako kuwi ngrangkul tapi ora kok ngrangkul piye ngrangkul sing ben ra iso obah ya apa lek ngarani meeting bahasa Jawa bahasa Indonesia apa mendekap lah ngadep-adepan iki jejer tapi terus ngrangkul ngene ben ora ucul ben ora obah terus digeret ngono maksudnya ya khonako ngono kuwi Pak khonako mongko nek wong Jawa ngono jenenge meeting dipiting ngene terus ditarik bahasa Indonesia meeting ya nek mendekap itu lah adep-adepan iki jejer kok ya wis ngerangkul paksa wis ngono ditambahi bahonako mongko meeting sapa mangen rajul ing ingsun dak kok wat stama'alan wis ngrombol sapa anasu menungso faqalu Wakalu mongko memperkuat ngono apa sapa sing do ngucap sapa nas malah do nuding aku wallahi ya iki lho budakmu sing minggat iki lho wallahi demi Allah hadza utawi iki wong lanangku gulamuka gulam sira khair rupane khair aku bingung iki piye ngono fabako itu mongko tetep ingsun iku mongko tetep ingsun mutahayyiron kali isih bingung tapi sesuk aku ngerti oh iki to masalahe aku iki dianggep budak sing minggat wa alim tulan ngerti sapa ingsun bimadza sebab apa ukhiztu ditangkep sapa ingsun wa araf tulan manjur ngerti sapa ingsun jinayati ing kesalahan ingsun oh aku iki dituduh minggat ngono to akhire fam khamalan moko nggawa sapa rajul ing ingsun ilahanutihi maring apa jenenge hanut iku ya tempat kerja toko kayak penjahit itu kan ana apa tuh bidak jadi tapi iki penjahit kan ana nggone kuwi kerjane jahit iki kerjane nenun ana alat tenun ngono terus ngerjakne wong kon nenun tapi sing dikon kerja budak nah aku dijak ning warunge kono hanut tempat kerjane rajul alazing kang ana iku yen saju nenun fi ing dalem hanut sapa gilmanuhu pira-pira budake dadi budake iki akeh sing kerja ning kono terus diantarane siji jenenge Khair iku mang pakalu mongko padha ngucap sapa gilman akhire sing kanca-kancane padha budake terus goblok kowe iki kerja malah minggat ya abdasu
budak sing elek atah rabuan atau minggat sapa sira min maulaka saking bendara sira kowe iki dadi budak ora tepak ngono dadi budak kok minggatan iku piye wis ana ndang mlebu udhul mlebu sapa sira wa amalan tandang kerja sira amalaka ing pekerjaan sira alladzi kang kunta kang wis ana sapa sira ku tak malu kerja sapa sira fi ing dalem lati wis ngono ndang dikerjakno kaya biasane dadi ya bingung-bingung piye wis gelem gak gelem kadung diarani budak ya wa amarolan merintah sapa rajul ing ingsun bi amalil kirbasi kelawan gawe kirbas iku tenun kasar jadi tenun tapi sing kasar kirbas cara saiki apa ya glaco mori kan rada halus putih halus lek sing kasar iki apa sing biasa dienggo akhirnya dienggo kuwi lho karung terigu kan rada kasar jadi tenun tapi sing kasar padahal itu mongko nyelonjorno ingsun rijli ing sikil ingsun kan nek kowe tau ora wong tenun nek mesin tenun lho wis mare kowe wong saiki ra ro ya kaya ngene iki alate tenun ngene dadi apa ada alate sikilku tak glantongne nggo nganu kuwi dalah itu iku glantong ongkang-ongkang apa bahasa Indonesia apa angel ongkang-ongkang menggantungkan kaki dari atas kursi ala anak malah ing atase ing kerja apa ingsun faqatu mongko ngalap ingsun biadi kelawan tangan ingsun alat tahu ing alat tenun alat kirbas sing mang wah aku wis etok-etok iso ngono ae wis ngawur ae pakane mongko kaya sak temene ingsun iku kuntu wis ana sapa ingsun kok amal wis kerja sapa ingsun min sini saking pirang-pirang tahun aku masih ora tau nenun ya tau roh wong nenun ya etok-etok iso ngono kaya wis profesional suwe ngono sampai pirang-pirang wulan aku ning ngono jadi pegawai salah tangkap iki babaka itu mongko tetep sapa ingsun ma'ahu sertane rajul mang asyuron pirang-pirang wulan ansaju kang nenun sapa ingsun lah kedhe rajul panjenengan yo dianggep budak ya oleh mangan tok ora lah opah pakuntu mongko salat sapa ingsun lailatan ing dalem sujengi fana sajtu mongko nenun sapa ingsun nek awan wis nek bengi salat esuk nenun vakum tulan berangkat ngadeg sapa ingsun ila salati maring salat al-ghadatin kedue sesuk isuk pasajatu mongko sujud sapa ingsun wakul tulan ngucap sapa ingsun fi sujudin dalam sujud ingsun ilahi do pangeran kula la'udu kapok mboten ngambaleni kula la'udu mboten baleni kula ilama maring barang faal tukang usagawe sapa kula jadi aku isuk-isuk wis sujud ndonga ning pangeran pun kapok kula Gusti wong kula pun janji mboten ajeng mangan rutop lah kok niki kula mangan salah kula niki tibane memang empuh Gusti Allah lek gawe ya aneh fa asbahtu mongko esuk-esuk sapa ingsun faizan dumadaan asyibhu tawi kemiripan iku kodaba wis ilang apa asyibhu ane saking ingsun jadi tibane wajahku iki karo wong kuwi mang karo sapa rajul juragan iku mau wajahku dianggap persis karo khair sing minggat kuwi lha iki jareke wajahku kok berubah ngono malah ketok asline sing dudu khair sing minggat kuwi dikira wis diyakini wa utulan bali sapa ingsun la surati maring bentuk gambar ingsun alati kang kuntu kang ana sapa ingsun iku alahe ngatasé surah bangsa aku berubah kuwi kono ya tanda tanya lho kok malah duduk ngono nek ngono lak kleru iki wis kadung pirang-pirang wulan ta akhire fautulik tu mongko dilepas sapa ingsun akhire aku diculne tapi wis kadung kejuluk pirang-pirang wulan tukang tenun ya akhirnya diceluk kejuluk apa kejuluk jeneng An-Nasaj kuwi
Fasabata mongko tetep alaya ing atase ingsun apa hadal ismu iki jeneng nasaj tukang tenun. Jadi tukang tenun ora jarak. Pakana mongko napa sababun nasji sababe aku nenun iku itibai oleh nuruti ingsun syahwatan ing syahwat. Ahad tukang wis janji sapa ingsun Allah taala ing Allah taala ala akula ing yen ta ora mangan sapa ingsun ha ing syahwat iku apa mangrutok mang fa aqoba mongko banjur ngukum sapa Allah ni ing ingsun bima kelawan hukuman samita kang wis krungu sapa sira ya kuwi hukumane wong sing ora menepati janji ning Allah. Mulane ora usah janji-janji, ora usah nadar, ora usah nadar kaul. Pokoknya aku lek lulus arep ngene ala ora usah wis disyukuri ae. Wa fi ba'dil ahbar lan ing dalem setengah pira-pira cerita anilahi saking Allah taala. Inna iki akhbar iki dawuh hadis qudsi. Akhbar anillah iku tegese hadis qudsi dudu ayat Quran. Inna adna ma asna'u. Satemene luweh asor-asore akibat, asor-asore hukuman. Asna'u kang agawe sapa ingsun Allah. Bila alimi kelawan wong alim ida asaro. Kalane milih mentingno sapa alim syahwata wong syahwate alim. Ala mahabbati ngalahno ing atase mencintai ingsun. Enek wong alim kok demen dunya ora merduli lek demen ning Gusti Allah. Ngelmune ora dienggo ngamal tapi dienggo mencari kepentingan dunia. Mbok golek duit, mbok golek popularitas, pokoknya sing ora menuju Allah. Kuwi hukum paling ringan adena ma asna'u. Hukuman paling ringan iku apa? Iku an ukhrima ing yen to ngaling-alingi sapa ingsun. Ing alim paling-alingi ladhiza munajati ing enake munajat ingsun. Wong sing model ngono kuwi lek munajat apa salat apa ndonga wis ora enak belas. Ora iso khusuk. Iku hukuman paling ringan kuwi. Wasatatila bakal teko insyaallah taala apa kaifiyatu mujadati nafsi cara-carane merangi nafsu inda qaulihi ana sandinge dawuh Kiai Mu'alif ala ulama yadinun nufus mata haqqaqa sayru sairin. Wis ben diterangno kuwi piye carane memerangi nafsu agar tidak liar. Nanti di belakang ada makalah ini. Laula mayadinun nufus mata haqqaqa sayru sairin. Lamun ora ana utawi arenane nafsu iku maujud mata haqqaqa moko ora dadi temenan nyata apa sayru sairin lakune wong sing padha mlaku ibadah. Seandainya tidak ada nafsu justru tidak kelihatan apa peningkatan peribadatan seseorang. Sejumlah nafsu yang dikekang setinggi itu pula kenaikan derajat seseorang yang suluk. Semakin komplit nafsu yang diperangi maka dia semakin tinggi derajatnya di hadapan Allah. Wes balik ning ngene soal apa mang nuruti syahwat mang walihada lan karena iki hukumane nuruti syahwat. Wali hadzal makna lan krana iki makna ora nuruti syahwat. Dalam rangka mempraktekkan ora nuruti syahwat karihu padha sengit sapa ulama salaf atas wija ing rabi min wari daruratin saking tanpa darurat hakakaten kang nyata. Kalau tidak ada darurat yang sangat memaksa mereka enggak mau menikah. Ora kok perkara haram utawa halal sing dipersoalno nyelononge syahwat kuwi lho. Engko akhire apa? Efeke rena-rena li anahu krana sak temene tazwij iku inama yuk satuang mestine dikarepaken
bidzalika kelawan taswij apa qadha usahwatihi nuruti syahwate ulama salaf, syahwate wong, wa bulughu nuhmatihi lan nekani keserakahane wong. Mergo nikah itu untuk benar-benar lillahi ta'ala itu sangat sulit, karena di situ ada unsur bisnis, ada unsur menggabungkan kekayaan antara matu karo maratuwa, ada unsur memperhatikan istri, memperhatikan suami. Jadi akhirnya banyak sekali item-item sing ora menuju Allah. Dan itu bagi orang yang tidak benar-benar dalam posisi darurat, mereka tidak mau melakukan pernikahan. Wa dzalika utai mengkono nuruti syahwat. Ini sing bahaya iku sakjane. Wa dzalika utai qadha syahwat fid darari ing dalam soal bahayane bihi kelawan wong ngakawula iku bimanzilati sumi kaya kedudukane racun al-qatili kang bisa mateni iman, mateni madhepe ning Allah. Mergo menggok komando. Nek nandangine apa-apa iku mesti mikir, lah bojoku piye, oleh apa ora. Ngono malih akhirnya jadi komando baru. Mergo plesetane salah niat iku sak nggon-nggon. Ya, kecuali golek darurat, salah satu darurat kuwi terpaksa harus dilakukan karena makalah pakai kaidah nek gak iso apik mesti elek ngono. Wong lek gak iso apik mesti elek. Lah terus lek wis elek kuwi pertimbangannya wis ora apik menuju elek, enggak elek 100. Elek 100 iku aja dikabehne. Ya elek iki ya elek umpamane ora iso apik. Tapi lek iso elek iki mung 10 tak 15 ngono aja sampai 50 ngono gambar. Akhirnya rabi ku sakjane ya elek, tapi bisa menolak keburukan-keburukan yang lain yang lebih banyak. Daripada kowe engko zina, daripada kowe engko malah apa istilahnya tomak dan seterusnya lebih besar, ya paling enggak enak jagane. Ya, jadi nikah itu disebut darurat karena pilihan yang paling rendah untuk bolak-balik engko ketemune ning waktu kuwi apa ora iso fokus ning Gusti Allah. Iku diarani sumun qatilun, racun yang bisa membunuh peribadatan. Waqat qalulan teman-teman dawuh sapa ulama, man wafaqa syahwatahu. Iki kan ngomongnya syahwate saja. Bukan ngomongno materine perilaku. Selama materi perilaku itu halal menurut syariat jadi ya ora masalah. Tetapi nyelononge nafsu nuruti kuwi sing dadi menggok tauhid akhirnya. Mulane kudu ditata tenan. Jadi niat ingsun rabi krana nggunakne peralatan hidup yang disediakan Allah. Ngono kudune, aja kok aku pengen rabi. Oh, nek wis ngono kuwi wis ilang, wis rusak. Jadi kudu bener-bener nafsu itu dijaga betul, jangan nyelonong karepe dhewe. Man mutai sapa kuwafaqa nyocoki sapa man syahwata ing syahwate man adima mongko ilang apa safwatuhu sucine atine man. Atine wis gak iso suci meneh. Wa qala ana sapa batuhum man utai sapa ku hamanat sapa man bisain pawan suwiji-wiji. Mimma saking barang abah kang menangaken kang ngolehi ing apa ilmu apa ilmu yang menurut ilmu syariat itu boleh, tapi menjadi hama itu menjadi apa? Menjadi pusat keinginan yang memusat ke situ.
walaupun itu mubah. Pengen sing memusat ngono kuwi lho, apa meneh ditambahi talazuzan krana pengen penak. Dadi ora krana manut Allah ning krana pengen penake nafsu mang. Wong sing ngono kuwi uqiba. Lah iki ngomongne soal umur. Uqiba mongko dihukum sapa man, diparingi akibat sapa man bitajiil umri kelawan nyak-nyakno umur, wa qaswatil qalbi lan atose ati, wa ta'abil hamilan kesele prihatin bidunya kelawan dunya. Wis kuwi resiko, uqiba kuwi resikone wong sing fokus ning gone bab dunya pengen penak. Wong mesti omone kedhisik kata dunya iku ora nek nggon penak kok mbok goleki kuwi mesti kuwesel ati. Mulane ning dunya iki aja kepengin oleh penake dunya, tapi pengen oleh penak sing disediakne Allah ning atimu. Ngono maksude kuwi. Nah iso ngono sakjane akhirnya netral banget. Oleh nikmat yo krasa dihormati Allah, oleh musibah yo krasa didekati Allah. Kuwi akhirnya kok padha. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kuwi sakjane muncule ning safwah ngresiki ati. Aja sampe ana nyelononge kepentingan saliyane Allah. Terus mari ngono nafsune terus nyelikiri lek ngoten angsal lho sing kandha ora oleh sapa biyen syariat ngomong oleh kok ngono. Oleh ngono mangan yo oleh rabi yo oleh pancen yo halal ngono. Tapi sing dibahas ket mau ku ora kok perkara halale. Moro-moro nafsumu nyelonong melok ngatur lah kuwi lho sing. Ora kok terus nyelonong ngono tak rono aku. Lho kuwi dadi gak sopan akhirnya. Panjen yo disuguhne wong panjen kowe mertamu yo. Tapi terus kowe asik karo suguhane dijak jagongan karo sing ndoma malah gak ngreken yo elek banget ngono kuwi lho. Ora kok perkara ngombe iki elek yo ora panjen yo disuguhne ngono lho. Tetapi yo kesopanan kudu tetep dijaga. Iku dadi ternyata ngomongane adab iku kendalane ning nggon syahwat iki mah, syahwat karo nafsu kuwi mau. Nyelononge kuwi sing pengen abot banget ngono. Mergo kantil terus meneh. Wa qala lan dawu sapa Abu Sulaiman Ad-Darani. Salasun utahe perkara telu. Iku man utahe sapa iku tolabang goleki sapa man goleki lho ya. Goleki iku berarti wis dadi program ngono. Enak perkara telu sing wong kok goleki perkara telu iki. Fakot rokana maka temen-temen wis condong sapa man ilat dunya maring dunya. Berarti wong kuwi mulai condong ning dunya. Nomor 1 apa? Man tolaba ma'asan. Rupane man wong tolaba kang golek sapa man ma'asan ing penguripan. Ngurip kok digoleki. Nomor 2 man autazawwaja imro'atan. Utawa ngrabi wong wedok au katabal hadisa utawa nulisi hadis apa elek nulisi hadis ini ora wong karep maca hadis sing wis eneke kurang-kurang wektumu kok arep leren nulisi hadis neliti hadis yo akhirnya ketok dadi wong pinter pengen kuwi saja. Wa qala lan dawuh sapa mang Sulaiman adama raaitu ahadan. Ora ningali sapa ingsun ahadan mung suwiji min asabina. Saking pira-pira murid ingsun. Tazawwaja kang rabi sapa ashab. Kok fasabata mongko isih tetep sapa akad ala martabati ing atase apa makom atau martabate ahad. Murid-murid iku urung tau enek sing rabi terus meningkat ibadah iku urung tau enek ngono jarene. Dadi di muridku kok pamit rabi tak iyani mesti nglokro kabeh. Sing yen sregep jamaah dadi gak jamaah, yen ora sing sregep maca Quran malah ora tau maca Quran piye wong
acarane malah terbelah. Yang ngurusi bojo, ngurusi ilmu wis malah ora iso ngomong sama dengan ketika masih di pondok. Iku wis ngono kuwi. Malah iki enek sing apa enek sing nemen meneh. Ibrahim bin Adam Pak Lum sing dawuh Ibrahim bin Adam ya. Kok akan ana sapa Ibrahim bin Adam radhiyallahu anhu yaqulu dawuh. Man ta'awwada manutahe sapa ku ta'awwada ngulinakna sapa man. Akhadhan nisa'i ing pira-pira pupune wong wedok. La yaflah mongko ora bakal sukses sapa man. Wong riyadhah tirakat kok kulino ngurusi wong wedok ala wis ora iso. Kongkon meningkat mukasafahe ma'rifate ala peteng dedet atine. Wakilalan tentakonaken libadi mana setengah ulama lima la tatazawwaj lima krono apa la tatazawwaj ora rabi sampean. Kowe gak rabi-rabi to Mas. Kalau monggo jawab sapa batum almar'atu wong wadon iku latas luhu ora patut apa mar'ah illa lirijali kedhi pira-pira wong sing kuat tenan. Wong wedok kuwi ora bakal nggawa kaapian kejaba kanggo wong sing wis ngetop. Jor arijal kuwi wong sing wis ngetop tenan, ngelmune, riyadhoe, nafsune wis tata tenan. Mulane kaya Kanjeng Nabi kuwi garwane akeh mergo pancen Kanjeng Nabi kuwi wis pol-polan, maka itu menjadi maslahah ngono latas luhu. Ora iso dadi maslahah kejaba sing rabi kuwi warijal, wong sing wis lanang tenan. Wa ana utawi ingsun iku mabalagtu. Durung teka sapa ingsun mablagh rijali ing nggon tekane pira-pira rijal. Wong aku iki cek wong ngeceh merembes. Mikul awak sitok ae ra kuat tok mikul wong loro. Wong nek urung rabi kan sing dipikir awak siji. Nek wong wis rabi kan sing dipikir awak loro. Wong duwe anak loro, anak papat, ngono apa dadi wong papat. Wah anake dadi ya nek ora istilah ora gagah tenan, ora dadi rijal tenan ya ora sida maslahah malah dadi madharat. Krungu bojone ngomeng ngono wis ngleyor ibadah. Duit Mas, ngono wis aduh ora kok alhamdulillah ora aduh duit neh. Nanti mulane ya belum lagi nanti yang hambatan-hambatan yang lain. Jane ora elek jane, tapi yo ki mau lek ora ya ngene wis gampangane. Kowe ki lek duwe sepeda motor tuku bensin tuku uli ora duwe duit tok duwe mobil tambah nemen lho to maksudnya. Ya jajal to ditata sing tenan. Kudu mbok hitung tenan lek kowe arep duwe mobil kudu mbok hitung biaya bane pira, biaya uline pira. Terus kira-kira dengan mobil itu ada income tambahan apa enggak? Nek duwe mobil terus mikir seneng-seneng tok, jenenge seneng-seneng tok wis ora enek balikane. Jenenge senengi barang buah. Nah, nek butuhe seneng ya pinter-pinterlah kamu seneng tanpa harus biaya. Ngono kuwi lek seneng sing ora usah biaya ya guyon seneng ora usah biaya. Dimang Sumafi nuliku tetap ing dalam nikah min muka badati rupane itu mesti gini iki salah satu modele hikam kuwi apa terkep mubtada khobar atau fi'il fa'il itu mesti diganggangi jar majrur sing memperjelas. Jadi min bayaniae didhisikno. Sumafi nilu iku tetep ing dalem nikah. Nek mbok jujuk langsung sumafi tetep iku ing dalem nikah mau utawi ana masalah. Ngono, ma utawi ana masalah yusawisu kang ngribeti apa ma.
Yusawisu kang ngribeti apa ma alal muridi ngatasé murid, ngribeti kalahu ing kaadaane murid. Apa kuwi isine ma ngono. Lah supaya ora takok-takok didhisikno. Isine ma kuwi apa? Rupane min mukabadati amri ghairihi. Ngono, min mukabadati amri ghairihi. Masalahe rabi lho. Perhatekno iki garisen sing gowedhi. Ning gone bab rabi kuwi ana min mukabadati amri ghairihi. Mukabadah kuwi menanggulangi urusane liyane man. Liyane sapa? Liyane wong sing rabi mang. Bukan jenenge bojo kan ora mek bojo tok to. Bojo ku ya duwe bapak, duwe mbok jenenge maratuwa, duwe dulur. Kan kowe kudu ngatasi kabeh mukabadah iki ngatasi persoalan. Mukabadah kuwi ngangeli. Laqad qala kenal insana fi kabad. Apa kabad kuwi? Kangelan. Jadi ada kangelan ngurusi liya, ngurusi wong liya. Sapa ya bojomu iku wong liya. Ya ora anakmu, ora dulurmu, ora apa-apamu terus mbok pek bojo kan terus asline wong liya to kuwi. Lah kok terus kowe sing ngurusi. Lah kan ya beban. Siap enggak kowe? Wa min muraati tawfiyati hukukihi. Ini masalah kedua. Masalah sangka oleh ngreksa menepati hak nikah. Hak nikah kuwi apa? Akeh hak nikah, ngekeki nafkah. Apa arjalu qaumalane sabi mafatullahu sak teruse kuwi terus hunalibasul lakum antum libalus ana kowe kudu kaya klambi. Klambi kuwi piye? Klambi kuwi sering kali lho, klambi iki obah ning diubahne. Angger sing diklambeni obah ya klambine kudu melok obah ya. Iso enek wong obah klambine ora melok obah. Lha iku Quran ngekeki contoh luar biasa. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wong wedok kuwi pakaiane wong lanang iki pakaiane wong wedok. Dalam rumah ora iso terus bojomu susah terus kowe aku ora melok. Ora iso ya. Ora iso. Bojomu susah kowe kudu melok susah wis. Wong pakaian ya kuwi. Iku dari sisi kebersamaan, dari sisi penjagaan ngono. Nek enek udan kuwi sing dhisik dhewe teles kulite apa klambine. Ya klambine kuwi resikone wong rabi kuwi. Jadi kadang-kadang sing salah iki bojomu, tapi sing diseneni maratuwa kowe dhisik. Itu siap klambi. Jadi iku jenenge muraati tawfiyatil hukuk. Bebane wong rabi kuwi menjaga menepati hak-haknya wong rabi. Wae akeh. Nomor 3 iki. Wa mu'anatu akhlaqihi. Mu'anah kuwi terus mengontrol perilaku rumah tangga iki nggone tazwij. Piye tata kramane wong rabi, piye ngomong karo bojo, piye ngomong karo anak, piye ngomong mbek maratuwa. Kuwi ana selae dhewe-dhewe. Ngono, dadi aja egois. Egois rasa rabi. Iku nomor 3 ya, mu'anat akhlak. Mu'anatul akhlak ku ya memperhatikan, ngontrol, membenahi. Ini mu'anat. Nomor 4 wattiba'u mardotihi lan kudu nuruti keridoane tazwij. Ngono wis kamane bojo lah apa-apa kudu berpikir bojoku lega apa ora ngono. Aku ngene iki bersikap ngene iki bojoku piye iku wis kudu mbok perhatekne wong pancen wong bebojoan ngono. Kudu enek mawaddah saling memberi dan menerima sing cocok. Mawaddah iku padha butuhe ngono lho. Kudu ngimbangi ngono kuwi. Nek sing wedok cerewet, ya kowe aja lanang aja melok cerewet. Soale lek pas wong lanang ngomong-ngomong sing sing wedok ya aja mbaweli, kudu meneng ae. Engko jenenge ngimbangi, mu'atibaul mardoh. Perkara 4 iku apa? Iku penjelasan marupane barang. Lah hal-hal ngono kan yusawisu.
Jadi fihi kumang mubtada khobar muqaddam, ma kuwi mubtada muakhar. Suma fi nuli iku tetep ing dalam tazwij ma utawi ana masalah. Lah isine masalah disebut dhisik papat iku mau ngono. Masalah papat iki mau yusawisu kang bisa apa bisa ngribeti. Yusawisu ngribeti apa ma'alal muridi ngatasé murid halahu ing tingkae murid. Wa yukadiru lan mbutekaken ngono. Mbutekaken iku dadi butek ala yang ngatasé murid apa waktu-waktune murid apa waktahu ing waktune murid. Waktu hidupnya menjadi keruh dengan penuh masalah. Itu rumbar wis nek masalahne durung bar nek masalah neh wis. Ngono pemenang nang duwe anak akeh sing mbarep njaluk sangu kuliah. Sing nomor loro arep daftar ulang ning SMA, sing nomor telu tamat SMP apa daftar ulang SMP, sing nomor papat arep muadaah SD, sing bayi njaluk popok njaluk iki terus mboke lara untu pisan. Lah wis ayo tumpuk ribet kok. Iku mesti yukadiru, wis mesti butek lek kon sumere ngane ora iso. Kon guyu wis ora iso, mesti apa bathuk ing cengkirut lambene mecucu ngono wis. Iku kan gangguan tok kuwi. Wakat kana lan teman-teman ana iku lahu kedue murid utawa abet fi mu'anati nafsihi yang dalam ngontrol nafsune murid iku a'dhamu syagilin, iku a'dhama syagilin, luwih agung-agunge kesibukan. Lha wong ngurusi awak dhewe tok nafsu awake dhewe ae wis ngurusi nafsune wis angel ngono, kok ditambah meneh anak antudhofa syagilun an antudhofa saking yen to ditambahi ila na antudhofa ditambahaken ila nafsi maring awak dhewe ne murid apa nafsun akhir awak sing liya. Cara gampangane ngono, ngurusi awak siji ae ketriwal wayah adus ra iso adus, wayah iki ra iso piye wis awak siji padahal ngono ae ora keturutan kok ngurusi tambah wong siji neh. Wis secara logika itu enggak masuk akal. Ma'ama sertane barang ya tasalatu kang bisa nguasani apa ma'ala batinihi ing atase batine murid. Ada gangguan meneh yang ya tasalatu itu menguasai, itu cara saiki menghantui. Ada sesuatu yang terus kaya ning jerone ati kuwi enak terus apa kuwi yang menakutkan. Rupane min khaufil faqri wedi melarat. Piye ya aku duwe bojo duwe omah piye. Wis duwe omah duwe mobil piye ngono lho. Monggo ketepaan umpamane bojomu sing nomor 3. Monggo Mbak Yuni sing barep ndelala bojone sukses, omahe apik kowe tipe sing mantu nomor 3 wae lek ra iso padha sing kopi. Wah wis macem-macem. Mulane sing sedok penake rabi barep karo barep. Mergo ora dinggo pertimbangan. Sak karepmu. Nek sing nomor 2 nomor 3 kuwi mesti delok sing dhuwure. Mulane wong Jawa terus duwe kebiasaan wong rabi kok barep wis ora ana hitungan. Wis ora ana Selasa Rebo Wage Kliwon wis ora enek. Wis mesti apike. Mergo barep karo barep. Utawa mesti nek ruju karo ruju. Mergo iku wis pok-pokan anak pol-polan. Biasanya malah disengkuyung karo mas-mase. Sing enak-enak iki lek sitok oleh sitok. Lah kuwi sing sok warisane melumpuk. Jadi ternyata bab rabi itu wala wis piye. Di situ ada taslit ya, ada taslit itu menghantui. Apa kuwi? Menghantui kebatinan si murid rupane min khaufil faqri wedi melarat. Wa mahabatil jam'i lan seneng kumpul tapi wal man'i sing ana batasan. Angel to. Ngono kumpul ya kumpul sak keluarga kabeh. Tapi tetep ana batasan individualnya. Wong saiki ngarane apa? Privasi. Ngono. Piye kudu roh jaga ngono.
Iki iki bab apa iki? Bab keluarga ya bab keluarga ngomong bareng-bareng. Tapi lek wis rumah tangga, ku wis privasine ono. Privasi rumah tangga sing wong jaba ra melu-melu ngono. Walah kuwi bahas kuwi sak dawanan dhewe. Pamalan barang yartakibu kang kudu nglakoni sapa murid ing ma bisa babadelika kelawan sabab mengkono-mengkono masalah rupane minat takwilati saking pira-pira takwilan pemanaan hidup waruhosilan pira-pira kemurahan syariat, dan itulah yang akhirnya mendorong seseorang untuk mentakwili syariat menurut nafsune, mencari entenge syariat menurut hitungane ora manut Allah. Wadzalika mengkono-kono kabeh masalah kulo sekabehane dzalik iku mudadun berlawanan li khalil murid maring tingkahe murid. Mulane sebagian kiai kuwi membatasi murid-muridnya aja kesusu rabi dhisik. Ditata dhisik tenan atine sampai menikah itu benar-benar tidak menjadi malapetaka tapi justru benar-benar membawa hikmah. Itu modalnya banyak kudu rada akeh. Ada tidak hanya sekedar kepandaian tapi juga keterampilan, kedewasaan menata hati dan seterusnya. Murga pancen enek gambaran wong rabi kuwi kelahiran baru. Kelahiran baru itu ya suasana baru, teman baru. Nek sing putri ya biasane manja karo bapak ibuke, iki mulai di bojo kudu manja mbek bojone dan ada perubahan yang luar biasa. Mulane dijalukno donga iku mergo arep lepas dari berbagai macam akar awal yang dulu sudah nyaman sekarang berubah menjadi pondasi baru. Tapi wong kuwi karo syariat ya dianjurno ya kudu ditata tenan. Jadi nikah itu ibadah, karena ibadah ya harus diperlakukan ibadah. Nah itu loh. Jangan sampai nikah untuk nuruti nafsu. Sakjane sing dadi masalah nyelononge nafsu iki mau. Wes, wakat kalu teman-teman padha ngucap dawuh sapa ulama. Idza tazawwaja tatkalane rabi sapa asufi wong ahli tasawuf. Faqat raqiba mongko teman-teman numpak sapa sufi asafinata ing perahu. Iku wong rabi kuwi numpak perahu, nek duwe anak mesti kerem. Fa idza wulida tatkalane wis den paringi anak sapa lagede sufi faqat gharaqat. Mongko teman-teman wis kerem apa safinatu peraune. Pusat perhatiannya itu tenggelam habis untuk memperhatikan keluarga. Itu wis mesti. Nah isih Joko kan bebas arep puse arep poso mute arep apa pelayan-pelayan ya karepe. Tapi lek wis duwe bojo kuwi wah kuwi kaya wong numpak perahu lek gelombang iso kerem, lek sampai wis duwe anak wis kerem karo anake kuwi. Bahkan lan sapa ana sapa bisa al-Hafir radhiyallahu anhu. Iku ya kulo dawuh sapa bisa lau kuntu. Lamun ana sapa ingsun iku aulu. Apa aku aulu ngingu sapa ingsun ngono ae. Aulu saka kata ailah berkeluarga sapa ingsun. Dajajatan ing ngingu apa ngingu pitik iku khiftu wedi sapa ingsun an aku nangyen to ana sapa ingsun iku jalwazan apa kuwi jenenge iku jalwazan bahasane kok angel men bahasa Arab sing ora kulino dinggo iki pancen ya ini orang ngaji apa ya roh ora enak tenang ya jalwazan yang jadi jalwaz mulai alal jisri yang ngatasi apa yang ngatasi wat jadi upama aku duwe ingon-ingon jenenge pitik anae aku wis wedi lah aku iki terus kudu urip ning
ning pinggir jembatan. Piye? Dadi wong jaluk-jaluk. Wa fil khabari pasti banyak masalah. Wa fil khabari dalam hadis min fitani akhir zaman, saking cerita fitnah akhir zaman. Kala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soal akhir zaman dawuh Kanjeng Nabi, wa fi dzalika lan iku tetep, wa fi dzalika lan tetep ing dalem zaman akhir, wa fi dzalika lan ing dalem akhir zaman, terus wa fi dzalikal waqti, wa fi dzalikal waqti lan ing dalem mengkono-mengkono wektune akhir zaman halat wis oleh wis dadi halal apa al azubatu jomblo cara saiki, apa al azubatu ora usah duwe bojo. Lah kok sampe ngoten Kanjeng Nabi ngono. Fakila monggo ditakonaken kaifa dzalika. Kaifa kaya apa? Kaifa iku kaya apa? Dzalika ta mengkono-mengkono napa halale ora duwe bojo. Terus pundi kok sampe ngoten? Kala jawab sapa Kanjeng Nabi yu'irunau bil faqri. Mergo wong kuwi nek wis rabi kuwi paling medeni ning ati kuwi lek dinyek gagal. Yu'iruna padha ngenyek sapa wong akeh ing wong bil faqri kelawan kefakiran. Zaman akhir kuwi dadi wong melarat iki cacat banget. Ya wis pancene ngono. Sing diuber wong kuwi piye dadi wong sugih. Sampai teko ning nggon pengajian iku sing ditakokne ning ustaz-ustaz niku, apa doanya kaya Pak Yai? Mesti ngono. Terus akhirnya kiai ini ya melok-melok pisan. Ini ada hadis ini, kalau kamu baca sekian kali maka kamu diburu oleh uang. Wah, laris donga ngono kuwi. Wis wong donga kok sekedar golek duit wis cilik niat. Mergo wedi dicapai wae, mergo dicacat dadi wong melarat, faya takalafu mongko memaksa-maksa diri sapa wong maing penggawean layutiku kang ora kuat sapa man sapa wong. Akhirnya memaksa-maksa pekerjaan yang dia sendiri nggak kuat. Akhirnya fayuridu mongko nekaaken apa sing ora kuat mang ing wong, nekaaken mawaridalah halakati ing nggon tekane kehancuran, rusak kabeh. Wa fil khabaran dalam hadis Rasulullah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum utahi baguse sira kabeh badal mi'ataini sause abad, sause tahun 200 wis kliwat iku wis tahun 1400. Wi rajulun wong lanang khafiful khazi kang kuru pundake. Kanjeng Nabi gawe istilah khafiful khazi. Sapa kuwi sing dimaksud khafif? Enteng pundake. Khafif ku enteng, pundake ki enteng mergo ora mikul. Kanjeng Nabi gawe istilah khafiful khazi, wong sing enteng pundake. Kila ditakonaken ya Rasulullah, wa ma khafiful khazi, sinten niku tiyang sing enteng pundake? Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, allazi wong la ahla kang ora duwe bojo ku maujud lahu kedue lazi wala walada lan duwe anak. Orang duwe anak, wong sing ora duwe anak bojo iku wong zaman kuwi paling apik. Jadi mulane aja kesusu rabi ben ora elek. Wa qala Sa'al bin Abdullah radhiyallahu anhu, iyakum wedya sira kabeh awal istimta sertane seneng-seneng binisai kelan pira-pira wadon wal mailalan condong ilaihan maring nisa. Mergo fa innan nisa mongko sakjane pira-pira wadon iku mubaidatun, bisa ngadohaken napa nisa minal hikmati saking hikmah, qoribatun bisa nyedekaken menasaitoni saking setan. Wa hunna utawi nisa iku masayidu jaringe setan, wa khadzuhu lan kepentingane setan,
mim bani Adam saking mim dimeng mim bani Adam saking pira-pira anak putune Adam. Kemudian ceritane ngono, Nabi Adam kuwi sampai wani mangan wa khuldi kuwi ya mergo ajaane Ibu Hawa. Mulane faman atofa mongko faman mongko teseku atofa apa jenenge atofa memenuhi perasaan sapa man ilahina maring nisa bikulliyati kelawan keseluruhane man fakot atofa mongko teman-teman memenuhi perasaan sapa man ala hadis syaitone ngatasi bagiane setan wa manuta sapa iku hada ngedo sapa man anuna saking nisa ya isa mongko putus asa sapa man minu saking setan wa malalan ora condong sapa syaitanu setan ila ahadin maring wong suci ila kamailihi ila ahadin maring wong siji ngono ila ahadin maring wong siji kamailihi kang kaya condonge setan min ilaman maring wong usturika kang diperbudak sapa man binisae kelan pira-pira wadon. Tidak ada programnya setan yang paling penting menurut dia agar seseorang itu diperbudak oleh wanita. Wa nasalon sak temene keelekan ma'ahunna sertane wong wadon haitsu ing dalem dinggon kuna ana sapa nisa. Mulane fa idza raaitum mongko tetkalane ningali sira kabeh fi waktikum ing dalam waktu sira kabeh ming qadri man qadrokana man ing wong qad rokana kang temen-temen condong sapa man ilahina maring nisa fa'ai isu minhu ya isa yai fa'ai asu mongko putus harapan sira minu saking man kudira kodro kana kuwi mau kila didawaken lahu maring kila didawaken ditakonaken lahu maring sapa mang sapa dhuwur mang sing dawuh sapa iku Sahal ya kila didawaken lahu maring Sahal sampean dawuh ngoten niku pripun dibantah nek sing bantah maksudnya. Dan terus hadise Kanjeng Nabi hubbiba ilayya min dunyakum salasun niku pripun niku ngono jadi dawuh ngono saja kok itu elek men to. Terus enek sing bantah kila lahu fa hadisun Nabi mongko utai hadise Nabi hubbiba ilayya min dunyakum. Kanjeng Nabi kan ana hadis ngono. Dunyamu kabeh iki sing paling tak senengi iki telu. Hubbiba den senengaken ilayya maring ingsun min dunyakum saking dunya sira kabeh apa salasun perkara telu. Di antarane wanita, wewangian satu. Kanjeng Nabi paling seneng aktif, parfum. Nomor loro wong wedok. Nomor telu salat. Itu Kanjeng Nabi telu kuwi sing diperhatekne. Faqala maka dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala maka dawuh sapa mang Sahal lho delok to hubbiba ilayya ya mesti ilayya kuwi Kanjeng Nabi dhewe ngono. Kanjeng Nabi maksum kok. Nabi ta Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ku maksumun maksum. Qad balagha kan teman-teman nekaken sapa Kanjeng Nabi kumeng sira kabeh nyeritakno mak ing barang kana kang ana sapa Kanjeng Nabi fihi ing dalem ma'ahuna sertane pira-pira wong wadon. Kanjeng Nabi mung cerita sikape Kanjeng Nabi ning ngono wedok ngono kuwi. Oh niku Kanjeng Nabi maksum ngono. Niku ngayal panggan Sahal bin Abdullah. Iya ditambahi meneh. Iya utahe wong wadon iku adu-atu rajul musuh wong lanang zahiran wa batinan. Wa in hadarat lamun ngetokaken sapa wong wadon lahu maring rajul al mahabbata ing cintane ahlakatu malah ngrusak. Kadung ketok seneng
Mesti kowe ngimbangi senenge wong wedok. Mesti ora mentoloan, gak tegoan. Ngono, gak isonan wis. Mas, ora usah ngaji Mas, ning omahe. Ya. Duite nggo tuku kalung ya Mas, aja dienggo nyumbang masjid. Ya. Iki wayahe akeh nganten lho Mas, gawe klambi anyar. Ya. Ya tok ae. Mergo kadung wong itu ketok cintane. Tapi wa in admarat lamun nyimpen sapa wong wadon ha ing mahabbah lahu kedue rajul awat monggo apa jenenge nyasaraken sapa wong wadon wing rajul nek ndeke ora ngetokno senenge mesti menipu-nipu kamu kono seneng wong liya tapi duitmu sing dienggo sing nungsang jempale kowe kono sing nguyang-guyu. Wa anallahu lan satune Allah azza wa jalla iku ja'ala dadi akan sapa Allahuna ing wong wadon fitnatan ing dadi fitnah. Fa na'udzu billahi min fitnatihina. Fa na'udzu mongko nyuwun pangreksa sapa kita billahi kelawan Gusti Allah min fitnatihina saking fitnah wong wadon. Tapi ana gak jane peluange pangga enek. Jadi wong wedok sing almar'atus sholihah apa salah satu ciri membantu laki-laki untuk beribadah mu'inuddin sing nulungi agama. Lah kuwi ya kudu nyonto sahabat-sahabat putri sing dididik Kanjeng Nabi. Kudu sering golek sejarah ngono kuwi. Wa qala Hudzaifah al-Mar'asyi radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at tarfa'una biha aqsal min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal maut. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.